Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadlil ilmi utawi ikut pangertelake utamane ilmu. Haddatsana Sufyan bin Sa'id bin Ufayr qala dawu Sufyan bin Sa'id haddatsani Sufyan alaihi qala haddatsani Sufyan Ubaylun ari bin Syihab bin An Hamzah bin Abdullah bin Umar. Anna Ibnu Umar iku qala dawu Sufyan Ibnu Umar sami itu mendengar sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala hari dawuh sapa Kanjeng Nabi. Baina ing dalam suci wektu ana utawi ingsun iku naimun wong kang turu. Uti tu dumadaat den tekani sapa ingsun bikota hilafat den kelawan wadah isi puan. Masyarik tu mongkong nginum sopa ingsun hatta ini sehingga teman setuhuni ingsun ikula aro yakti ngeroso sopa ingsun arya ing seger yah ruju hale metu opo arya di advari ing dalam piro kuku ingsun Tumaata itu nuli aweh sapa ingsun fadli ing turahan ingsun Umar bin Al-Khattab ing Umar bin Al-Khattab. Qalu dawu sapa sahabat fama awal tahu ya Rasulullah. Fama moko utawi apa iku awal ta? Nakwili sapa tuan hu ing laban. Ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al ilma nakwili ingsun ing ilmu. Babul fudya utawi iku bab mertelakake fatwa wa huwa utawi mufti iku wakifun kang ngadeg alat dapat yang ngatasé hayawan tunggangan wa ghairi halat liyane dapat. Haddatsana sapa Ismail qala haddatsani Malik bin Syihab bin An Isa ibni Talha bin Ubaidillah an Abdullah ibni Amr bin Al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku waqafa ngadeg sapa Kanjeng Nabi fi hajjatil wada'i ing dalam haji wada bi minnat ing dalam minna linasi maring menungso. Yas'aluna halitakon sopon nasu ing Kanjeng Nabi. Paja'a mongko tekohu ing Kanjeng Nabi soporo julun suici wong lanang. Makora mongko ngucap soporo jul lam ashur fahalaku koblaan azbah. Lam ashur ora weruh sopo ingsun. Fahalaku Mongko nyukur sopo ingsun koblaan azbaha ing dalam sadurunge yento beleh sopo ingsun. Pakola mongko dewu sopo Kanjeng Nabi izbah beleh osir walaharo jalan ora ono duso iku maujud. Pajaa mongko teko sopo akhur wongkang wanai pakola mongko ngucap sopo akhur lam ashur ora weruh sapa ingsun wanahartu mongko beleh sapa ingsun qoblaan armia ing dalam sadurunge yen to balang sapa ingsun. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi irmi balang osiro wala haro jalan ora ana dosa iku maujud.
pamasu ila mongko ora tentang kleti sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam an sayen saking suwi-wici kuti magang tetingenake kang tetingenake opo sek wala ukhiran ora den akhirake opo sek illa kula agek dawuh sapa Kanjeng Nabi ifal wala haraja ing ifal wala haraja Bapu manutawi kikubah bergelak ake wong aja bagang nyebat dari sopoman al-futya ing fatwa bi isyaro diliati kelawan isyaro tangan warok silan sirah hadasana sopoh Musa ibnu Ismaila kola hadasana wuhaibun kola hadasana ayyubu an ikrimata an ibni abbasin anan nabiya sallallahu alaihi wasallam Iku suila tentang kleti sopo Kanjeng Nabi fi hajjati ing dalam haji ni Kanjeng Nabi Fakola mongko ngucap sopo sa'il sa'il Zabatu beleng sopo ingsun koblaan armi ing dalam sadurunge yento balang sopo ingsun Fa'au ma'a mongko isyaroh sopo Kanjeng Nabi biadihi kelawan astoni Kanjeng Nabi Kola dawu sopo Kanjeng Nabi wala haroja ing wala haroja Kola dawu sopo sa'il Halatu nyukur sopo ingsun Koblaan azbaha ing dalam sadurunge yen to beleh sopo ingsun Fa'o ma'a mongko awai isyaro sopo Kanjeng Nabi biadihi kelawan astone Kanjeng Nabi Wala haroja ing wala haroja Hadatsana sopo al-Maki ibnu Ibrahim kola Akhbaruna sopo handola tubnu Abi Sufyana an Salimin kola dawu sopo salif Sambil tumidangat sopo ingsun Abu Hurairah taing Abu Hurairah anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kola dawu sopo Kanjeng Nabi Yubbatu dan jabut Opo al-ilmu ilmu Wayat harulan pertelo opo al-jahlu budu wal fitanu lan biro-biro fitnah wa yakfurulan akeh opo al-harju paten-patenan kilaten aturake opo ya Rasulullah wa malat iku opo al-harju utawi al-harju fakola mengkodawu sopo Kanjeng Nabi hakaza iring oko yok mengkene berkoro yadihi isyaroh kelawan astoni Kanjeng Nabi Yati isyarah kelawan astone Kanjeng Nabi Faharrofa mongko ngengo ake sopo Kanjeng Nabi ha ing yati Kana kaya-kaya teman setuhune Kanjeng Nabi kuyuritu ngerasa ake sopo Kanjeng Nabi al-kotla ing mateni Hadasana sopo Musa ibnu Ismaila kola Musa hadasana wahaibun kola wuhem Hadasana sopo Hishamun an Fatimata an Asma'a kola dawu sopo Dewi Asma Ata itu Teko sopo ingsun Aisyah ta ing Dewi Aisyah Wahia utawi Dewi Aisyah ikutu soli lagi sholat sopo Dewi Aisyah Fakultu mongko ngucap sopo ingsun ma iku opo Sa'nun nasi utawi tingkai menungso Fa'asyarat mongko isyaroh sopo Dewi Aisyah ila sama'i maring arah langit Fa'izan mongko ing dalam arikalane asyarat ila sama' Anasu utai menungso iku kiyamun biro-biro kang jumeneng Fakulat mongko dawu sopo Dewi Aisyah subhanallah Kultu ucap sopo ingsun Ayat Ono to utawi kerhono iku tetenger Masyarat mongkawe isyaroh sopo Dewi Aisyah birok siha kelawan sirai Dewi Aisyah aina abdegesi iyo Pakuntu mongko jumeneng sopo ingsun Hatta tajalla sehingga ngelindih di eng-engsun opo al-gosyu semaput Pajal tu mongko tumandang sopo ingsun iku asubu ngesoake sopo ingsun ala roksi ingatase sirah ingsun al-ma'a ing banyu Fahamidah mongko muji Allah ing Gusti Allah Azza wa Jalla sopo an-Nabi sallallahu alaihi wasallam
wa asnalan ngalap sopo kanjeng Nabi alaihi ing atase Gusti Allah. Tumakola nuli dawuh sopo kanjeng Nabi ma min syai'in ora ono utawi suwi-wiji lam agun kang ora ono sopo ingsun iku uri tu den weruhake sopo ingsun lu ing syai'in illa iku illa ro'a itu angin ningali sopo ingsun lu ing syai'in fi makomi ing dalem makom ingsun panggonannya hatal jannata hatal hatal jannati jannati jannat hatal jannati sehingga swarga wan nari lan neraka fauhiya mongko den wahyu aki ilaya maring ingsun apa anakku teman setuhune sira kabeh iku tuftanuna bakal den fitnah sapa sira kabeh fi kubur iku ing dalem pira-pira kubur sira kabeh misla halena jadi au qariba utawa halikan par la adri ora weruh sapa ingsun ayya zalika ing adi-adine mengkono-mengkono misla au qariba kola dawu sapa asma udewi asma min fitnatil masihi saking fitnai wong kang akeh ngambai adat jalikan akeh goroi yukalu den ucapake opo ma utawi opo iku ilmu ka weruh siro biada rojuli kelawan ikilah wong lana fa'amal mu'minu ana mongko ana pun utai wong kang mu'min awil mu'kinu utawa wong kang yakin la adri ora weruh sapa ingsun bi ayyihima kelawan andi-andine mu'min awil mu'kin kola dawa sapa asma utiwi asma iku fayakulu mongko ngucap sapa mu'min awil mu'kin wa utawi hadar rajul iku Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'a teko sapa hadar rajul na ing kita bil bayyinati kelawan pira-pira dalil kaperdelan wal hudalan pituduh fa'ajabna mongko nyembadani sapa kita wa tabakna lan anut sapa kita wa utawi hadar rajul iku Muhammadin kanjeng Nabi salasan kelawan telung ambalan fayukalu mongko den ucapake apa nam turu wa sira solihan halikan bagus kot alimna teman-teman warung sopo gitu in yang teman setuhuni kelakuan iku kunta ono sopo siro iku lamukinan yakti wong kang ngeyakini ngeyakini bihi kelawan kanjeng Nabi
Wa amal munafikulan anapun utai memunafik alil murtabu utawa wongkan maman la adri ora warung sopa ingsun ayya zalika ing andi andire mengkono-mengkono munafik alil murtab kolat dewa sopa asma udewi asma iku fayakulu mengko ngucap sopa munafik alil murtab la adri ing la adri ora warung sopa ingsun sami tu ngurungu sopa ingsun anasa ing menungso yakuluna haling ucap sopon nasyai an ing suwici-wici fakultu mongko ngucapake sopo ing sonhu ing syai'an babu tahridin nabi utawi kikubah mertela ake gegerehine kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wafda abdil qaisi ing utusani kobilah abdil qais ala ayah fadu ing atase yento ngrekso sapa wafda abdil qais al imana ing iman wal ilma lan ilmu wa yuhbirulan yento aleh werto sapa wafda abdil qais man ing wong waro ahum kang tetep ing dalam urip Kola landau sopo malikum nul huwairisi kola dawu lana maring kita sopan nabi sallallahu alaihi wasallam irji'u balio sirokabe ila ahlikum maring biro-biro keluarga sirokabe fa'alimu mongko mulango sirokabe hum ing ahlikum haddasana sopo muhammad ibn basharin kola haddasana gundarun kola Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Muhammad bin Bashar qala haddatsana Gundar qala haddatsana Syu'bah an Abi Jamrah qala dawu sapa Abi Jamrah kudu ana sapa iku. Iku utarjimu juru bangsa agi terjemah agi sapa ingsun baina Ibni Abbas ing dalem antarane Ibni Abbas wa baina nasilan antarane manungsa. Pakola mongko dewa sopa Ibni Abbas inna wafda Abdul Qaisi teman sedune utusane kobila Abdul Qais iku atau teko sopa wafda anabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dewa sopa kanjeng Nabi man iku sopa al wafda utawi utusan au man utawa iku sopa al kaumu utawi kaum. Kalu dewa sopa wafda
Robi'atu ainahnu iku qabilah Robi'ah. Ainahnu iku qabilah Robi'ah. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi marhaban ketemu Kanjeng barang bil qaumi kelawan kaum au bil wafdi utawa kelawan utusan. Wairo khazaya hale liyane piro-piro wong kang ino walana damalan ora piro-piro wong kang getut. Kalu ngucap sopo wafda ina teman suhune kita iku nakti teko sopo kita ka ing tuan bin syukotin saking pelakon ay masafatin baidatin kang ato wabaina nalan iku ing dalam antarane kita wabaina kalan antarane tuan hazal hayu utawi ikilah pendukuan min kufari mudoro saking piro-piro wong kafire kaubilah mudoro walana stati ulan ora kuoso soko kita anak dia ing yento teko soko kita ka ing tuan illa fi syahrin angin ing dalam bulan haromin kang mulio famur moko perintah tuan na ing kita diamrin kelawan perforo nuhbiru kang aweh merto soko kita bihi kelawan amrin man ing wong waro anakan tetep ing dalam guri kita nadhulu kang manjing soko kita bihi kelawan amrin aljannata ing swarga famaro moko perintah soko Kanjeng Nabi hum ing wafda diarbain kelawan perkara papat wanahala nyegah sopo Kanjeng Nabi hum ing wafda an arba'in saking perkara papat amaro perintah sopo Kanjeng Nabi hum ing wafda bil imani kelawan iman billahi kelawan Gusti Allah azza wa jalla wahdahu hale ijene Gusti Allah kola dawu sopo Kanjeng Nabi hal tadriuna ono tawarun sopo sirokabe ma ing iku opo al imanu utawi iman billahi kelawan Gusti Allah wahdahu hali ijene Gusti Allah qalu dawu sapa wafda Allahu utai Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah iku alamu luwe utenene qala dawu sapa Kanjeng Nabi aihua iku syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu sholati lan jumenengake sholat wa ita'u zakati lan aweh zakat wa sawmu Ramadan lan poso Ramadan wa tu'tu lan aweh sopo sirokabe al-humusa ing seperlimo minal magnami saking jarahan wa nahala nyegah sopo Kanjeng Nabi hum ing wafda anidduba isaking ngekum ono wadah hari tiba isake ngekum ono wadah waluh wal hatta bilan jun iju wal muzafatilan wadah kade tempul kola dawu sopo syubatu rubama kola terkadang dawu sopo ibnu Abbas anak kiri ing anak kiri wit kurma kang den bolong warupama kelala terkadang dawuh sopo Ibnu Abbas al-Muqayyari ing al-Muqayyar wadah kang den blonyotir kola dawuh sopo Kanjeng Nabi ifadu ngerkso sirokabehu ing hadis wa akhbirulan awya warto sirokabehu ing hadis man ing wong waro agung kang tetep ing dalam guri sirokabeh baburihlati utawi kikuba pertelaake budalan fil mas'alati ing dalam mas'alah anazilati kang temurun wa ta'limi ahlihi lan mulang keluarga nipan Hadatsana sapa Muhammad bin Muqatil rupane Abdul Hasan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Umar bin Sa'id bin Abi Husain qala hadatsani sapa Abdullah ibn Abi Mulaikata an Ubbah bin Al Harisi ana teman sedulure Ubbah iku tazawwaja rabi sapa Ubbah ibnatan ing anak wadon
li Abi Ihab ibni Azizin kedue Abi Ihab ibni Aziz. Fa'atat mongko tegohu ing Ubah sopa imro'atun mongwadun. Fakolat mongko ngucap sopa mar'ah. Ini teman setuhuni ingsun iku kot ardu'tu teman-teman nyusoni sopa ingsun ubata ing ubah walatilan wadun. Tazawwaja kang rabi sopa ubah. Fakolat mongko dawuhlah maring mar'ah sopa ubah tubah. Ma'aklamu ora waruh sopo ingsun anaki ing temen setuhune siro iku ardo'ti nyusoni sopo sironi ing ingsun. Wala akhbartilan ora aweh werto sopo sironi ing ingsun. Rokiba mongko nunggang budalan sopo ubah ila Rasulillah nuju mari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Il Madinah di ing dalam Madinah. Fasa'ala mongko tanklet sopo ubahu ing Kanjeng Nabi. Fakola mongko dawuh sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hale kaya apa? Wakot kila hale teman-teman den ucapake apa? Ini kot ardok tu ubata walati tazawaja. Ini kot ardok tu ubata walati tazawaja. Fafaroko mongko misai ing ibnah sopo ubah du ubah wanagahat lanika sopo ibnah zaujan ing bujulan nangwe rohukang sa'liani ubah babutana uki utawi ikubah mertela ake kuta ganti fil ilmi ing dalam ilmu ada sana sopa abul yamani ahbaruna su'aibun ani zuhri tahwil. Kala dawu sopo Abu Abdillah Imam Bukhari. Wa kala lan dawu sopo Ibnu Wahb bin Akhbaruna sopo Yunusu an Ibni Shihab bin an Ubaidillah Ibni Abdillah Ibni Abi Zawri an Abdillah Ibni Abbasin an Umar. Kala dawu sopo Umar kutuana sopo ingsun anayo ingsun wajarun lan tonggo tonggo li kedui ingsun inal ansori saking ansor iku fi Bani Umayyata ing dalem manggon penjajahane kabilah Bani Umayyah ing dalem manggon penjajahane kabilah Bani Umayyah Ibni Zaid wahya utawi Bani Umayyah iku min awalil Madinati asaking piro-piro gon luhure Madinah dataran tinggine. Wakunalan ora sopo kita ikunat tanah wabu kota ganti sopo kita anuzula ing temurun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang zilu halin temurun sopo jarun yauman ing dalam suci dino wa ang zilulan temurun sopo ing sun yauman ing dalam dino kang weneh. Fa idza nazaltu mongko ing dalem nalikane temurun sapa ingsun jitu mongko teko sapa ingsun hu ing jarum bihobari dari kaliyomi kelawan gowo hobari mengkono-mengkono dino minal wahyi saking wahyu wa gairi hilang diari wahyi wa idza nazalalan ing dalem nalikane temurun sapa jar fa'ala mongko agawi sapa jar bislagalika ing padane mengkono-mengkono jiktuhu bihobari dalikal yaum ilah panazala mongko temurun soko sahibi konco ingsun al-ansor yukang bungso ansor yaumanobadi ing dalam dino gilirane sahibi maduroba mongko dodok soko sahibi babi ing lawang ingsun durban kelawan dodok sadi dan gambar pakola mongko ngucap sopo sohibi asama huwa asama onoto iku ing dalem kono-kono panggonan onoto iku ing dalem kono-kono panggonan huwa utawi Umar pawazak tu mongko kaget sopo ingsun fakoroj tu mongko metu sopo ingsun ilaihi maring sohib. Pakola mongko ngucap sopo sohib kot hadasa teman-teman anyar teko
Apa amrun perkara adibun kang agung. Kula ngucap sapa sahib padahal tumo kemanjing sapa ingsun ala Hafsah taing atase Dewi Hafsah. Faizat moko ing dalam ari kalane dahol tu ia utawi Hafsah iku tabki nangis sapa Hafsah. Akul tumo ngucap sapa ingsun tolako kuna ana to megat kuna ing sira wadon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Dewi Hafsah la adri ora weruh sapa ingsun. Sumadha khaltu nuli manjing sapa ingsun ala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu mongko matur sapa ingsun wa ana hali utawi ingsun iku ko imun wong kang jumeneng. Atolaka ono to megat sapa tuan. Bisa aka ing pira-pira garwa tuan. Kala dewa sapa Kanjeng Nabi la ora. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun Allahu taikustu laibat baru zat kang luweh aku. Babul wadzobi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.